Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah sholih sholihah? Mugi sehat sedaya nggih. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita akan belajar kembali bahasa Jawa tentang tegese tembung. Apa iku tegese tembung? Tegese tembung yaiku artine tembung atau kata dalam bahasa Jawa atau dalam bahasa Indonesia. Jadi tegese tembung itu adalah maksud atau arti dari suatu kata. Berikut ini adalah contohnya. Ya, yang pertama tembungnya nderek tegese melu. Piknik tegese lunga marang panggonan tertentu kanggo seneng-seneng. Kebun raya tegese kebun ingkang amba lan jembar. Rombongan sakumpulan menungso ingkang tindak. Hawane tegese udarane. Maneka warna tegese kathah macem. Tetuwuhan tegese tumbuh ingkang urip lan tumbuh. Habitat tegese panggonan makhluk urip manggon. Nah, berikut ini tugas siswa mengerjakan BKS halaman 30 dan 31. Selamat belajar, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.